Ngelak toh? Mie. Arep mie apa? Toh. Hah? Teh apa? Teh. Arep. Kok ora seneng teh. Ya kopi wae kopi. Teh pahit. Kopi pahit. Kopi pahit wae. Doyan pahit. Wah, ini ora enak ya. Ah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kuwi. Lah Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing putih. Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya sing piye? hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ana. Susu wedhus. Wedhus ya ana. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dine iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak lati. Sik penting ki mari ngelake. Susu putih? Putih. Siji apa loro? Nah, lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah iya kudune lho. iki segelas apa rong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir iki junjing. Wah. Apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku ya. Mrene piye? Kok saya bubrah to, Pak kowe. Ayo. Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong kata-kata kabeh wong ora ngerti. Sanglir ki. Manasan. Ya. Hae. Ayo, Tin, ganti ladenono Tin. Ya. Langsung mak gragap aku. Ah ngopo kok mak gragap? Semangat. Ah iya, yo seliramu lak ya sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Iya. Alah semplok lingguane. Mune mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe ya keciliken kok. Ketemu lagi dengan saya. Mau bengi ora sempet omong-omongan. Ayo lembungi bintang tamune akeh banget to. Saya Bintang tamune sapa? Gak ora dunggahke ya teng serundul akeh banget. Wau dalu Mas. dalu lho, Rat. Dadi ora iso omong awake dhewe kok glenikan ya kae. malah ngangseni aku Sapa? Niki? Kowe lah, kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kaksen kan kompak Mas. Oh. Nek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Ngangseni nendi? Buat ngerti ini sesuk selora ngono. Lho kok edan kowe? Nen? Aku wis sing ngejak bendina ora tau ngangseni kok kowe ngangseni. Lah jenengan sekentir nek pun edan iso kangsenan. Ape ya? Ayo ta? Pengen edan ora? Iya. Aning aku mau nek kon edan kok ya. Mboten sah ngoten niku. Iya lho. Wong kangge panutan kok edan ora apik. Heeh. Nggih to? Ah iya. Nek edan gak aku melu sapa ya. Allah. Bener. Iya. Iki Mbak Tatin. Nggih, pripun Pak? Ayo nembang apa? Nembang Iya. apa kangsenane ditutukke Ya, mah bingi jane pengen ngapa toh kangsenan sesuk selora lah aku saiki wis selo arep piye? Nek saiki selone akeh wong. Lah terus? Lho kok sik kangsenan kok dadak golek sepi wong iki ngapa? Lho. Kangsenan to. Heeh. Golek sing selo to. Lah Lah iki iya. ramene sakmene iki ra yo Lah arek ngapa toh? ribet to. Lah arek piye? Hah? Nunggu nek ra ana wong. Ayo. Terus ngapa? Ayo do meneng-menengan to. Ya ora ono kuwi. Oh kangsenan kok mengarep meneng-menengan. Sapa sing kuat engko karek. Kira-kira sapa sing kuat? Nek meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya. Alah tekate tutuke sesuk. Lah Tin. Kok kowe ra ndedekek blas to? Lah piye? Lek kok gawe dekek iso apa? Ning suwe-suwe iso dekek. Soale kowe mau niku ketoke wah sangar kali. Heeh. Saiki wis mulai kendu, Senyum. senyum. Ah iya. Iya. Iso dekek sesuk. Lek dekek piye ben dekek piye disogok? Disogok ngene. Iya. Ora nek dek bayi, nek cara bayi, biyen bayi lahir ben
ben irunge mancung ki diduduti ngene iki. Nek ben deke di sogok nganggo apa ki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah ya ngono kuwi ben sesuk anake dekek ngono. Wah, iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora lombok. Lah apa? Atene ora dekek ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya carane wong tuwa mbiyen. Nek wong tuwa mbiyen nggo lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Nggo apa? Di piye? Ayo ditetesi. Tetesi apa? Tetesi apa? Obat moto. Kok tak kirane nganggo lombok. Nah, nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Nganggo Alteco. Terus melek terus ra iso kedep no. Ra iso kedep. Ah, nek ra iso kedep berarti ra iso kangsenan. Ayo, emangnya nek kangsenan nganggo kedep-kedep? Kan itu. Oh. Ngono ta? Iya. Nek ra iso kedep siji ngono piye? Nek ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke. Kedepe kudu gejala. Ah iya. Kedepe kudu siji ngene. Siji nek loro tenang ngene mah ra weruh. Kudu siji ngene ya, aku ra iso. Coba wis ora. Piye? Kedep siji ngene. Sing kiwa petengan. Piye ta? Ngene. Tak songkele wae apa nek. Ya ora ono kok. Ayo kok kedep dadi wong ki menarik lho. Nek kedep siji artine apa? Nek artine kangsenan. Nek loro tek-tek ngono? Loro. Kelilipan. Lah nek telu, sira lu ngono. Ora ono mripat kok telu. Ora lek kedep lho. Boleh kedep. Kemempengan loro wae rasa telu. Loro berarti loro aku kowe sayah kok. Apa toh? Kedep. Masa ping loro wis kedep terus mak aku nyawang selendang abang. Waduh. Oh alah, omong arep ndelok tatin saka mbure kok dadak nembang kedep terus mak. Ora. Langsung diceneng ndelok saka mburi ngono ae beres. Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasane dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo. Apa teng tutupan? Apa? Aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek mau bengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki? Gedhe tur jembar iki. Endi? Iki. Terus arep ngopo? Pak mbok ra ngengtin. Lah ya aku ki tekon lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara apa? Kaya ngono kuwi. Lah kaya ngono ki ngapa lho ming delok geger kok arep ngapa lho? Ya ning ya ora usah ndelok geger. Lah ndelok apa? Ndelok filme ana kok geger. Film apa? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel loh. Sese ya gemeske bocah iki. Ah iya. Oke kok sing gemes rotatin. Oke. Penonton wis saiki rotatin ki wis. Kowe ngopo Kelingan nang ana sapa mesti ya. Oh nang kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Mano terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge Pak Ganevo? Ya, kuwi jumbutin sesideman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabane apa? Ayo kowe kur tak tarian njaluk apa ora aku. Lah duwemu apa? Ora deduwen kok. Lah kene kok nawani. Nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya. Tah gleleng ya. Ah, gleleng. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan. Lesos ya. Muntir. Ya. Wiwi. Wiwitane saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. Dadine ra ono piye, Pak? Ora ana apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ora wis maringi Orisa. Nggih sampun ya wau. Liyane anu. Ya tekate edolke HP-ne. Dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem no lah. Karo kedep dadine wangun. Piye? Engko darani ngangseni. Kok kejet-kejet barang. Iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karepmu nok watone kowe bahagia ngono kok.
Wah ayan, ayan. Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pake Priya bagus. Piye toh? Aku ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke priya bagus ngono lho. Malah aku ya kok malah nyedok. arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye? Aku ya obah no. Ya meng ya ora ketang sithik obah ya. Lah iya to. Ha iya. ya mengko gentenan aku sik sing ngobah. Kok ndarani semaput. Kene Piye, Cak? wis tak ati-ati no kowe kemana? Lah piye? Gawe brahala. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Wah. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya. Oleh ndumuk ora to iki? Tak enteni ra ndumuk-ndumuk. Lah kok nek dikasuske piye? Tuas. Gulu kumburi punuk kene mak grek-grek. Ngapa kok mburi punuk kok greg-greg iki? Bayangke wis dicekel ning durung. Mak greg-greg ngono ta? Sensitif kok kowe soal. Heeh. Madras. Sawan menyang. Ndumuk ya? Ndumuk. Heeh. Kota gede. Kok lametan apa lho? Kok sik to, meh didumuk kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Ambek mie. Heeh, Mbak Mi. Modar ora we. Tawani Tin. Ngelak to? Mi. Ana. Arep mi apa? Oh, to. Hah? Teh po? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit wae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Ha iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu po? Rasa dicampuri Mas nek kowe. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ha iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok ewani? Apa ta? Maksudnya Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dina iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak Sik latih. penting ki mari ngelake. Susu putih, Putih. siji apa loro? Lah Nah, lho maksudnya segelas porong gelas kok. Lah Nah, iya kudune lho. iki segelas porong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sanger iki piye? Anglir kok siji. Sanglir iki junjing. Wah. Oh, apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku e. Mulai piye? Kok saya bubrah to, Pak? Ayo. Lah nek Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong iki kata-kata kabeh wong ora Sanglir. ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. nek nang aku jonjing lho, sanglir iki. Ora padha karo Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. cara ngono aku Nek nggonmu jonjing. jonjing. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjing. Kene padha lho. Apa ada njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nok. Waduh. Sowan menyang Jonjing. kota gede. Plek bojoku tenan anak nyindan. Apa?
Suarane. Ya ora. Masa sih? Alus bojone. Alus apa bojomu sikile gedhe cilik kok. Sangwer. Wis suarane Mas niku mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan alus nek bojo kula. Oh suarane to tak kira nek muni plek bojoku iki padha rutati. Ora nggo takon nembang apa nyanyi alus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ramuni. Teneh piye nek ramuni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonceng e. Patuk nak. Nggih. Ora dompe dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Nyapa e? Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja dombe dhewe. Ngrembug apa? Ngrembug apa? Aku watuk. Heeh. Terus Mula aja dombe dhewe. apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Marai pilek to? Heeh. Pilek nek kur siji jonceng. Wis ta ora anu. Kaya dagelan kok isih nganggo bahan es gosok. Saiki wis ra jaman ya es gosok. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, nak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Pira roti kasur? Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapuk. Hah? Mangan es kok raine kebak kapuk. Adi pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjeng. Hah. Terus kayak, Nduk. Bendera terus kayung-yung. Ya, bendera terus kayung ya. Ayo Yon. Selendang kuning. Kang saking. Kang, kok teles to iki gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon demok ngendi? Kok terus wae? Oh, lah aku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang Kowe geger. rak kandha jare mau dionek kelese ompong. Heeh. Ngombe. Kok dileki kok mutak kok nang geger kok gak ngene ta. Ngombe. Kok ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ndak ora wetah. Mutah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Ora. Selendang kuning kang saking wukir. Demok neh apa nak? Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora ya ene. Ya ini njuk ngapa? Anake dorong turu. Kenteni. Njuk apa memang nembang kok ana ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemok tin nggo nglega-lega. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Nek ditawani dhek ra gelem langsung tok demok nggon moto ya ora apa-apa. Temen ngopi ya ora. Ora apa-apa nganggo garan anu gambang kuwi lho, Tin. Ya ben meletes. Njur keloro-loro ora. Lera lara kepiye? Moto kok di Tak pijeti apa piye? Nah, itu Pijeti namanya nganu lho. pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasa nggo moto mah. Lah piye to mbane didumuk kan mending dipijet. Ya wis sak karepmu Tin, sak karepmu aku. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Aku nek merem kleru. Asing kan dumuk aku lho. Kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok Mas? Nek merem ki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya.
Ya ora apa, iki wong tuwa entuk bojo nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Akhire kok ora iso turu sewengi dek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok banteng kae. Suara kurang permana. Katarak. Suara kok katarak? Wah, ora permono. Ning. Piye? Ganti nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis kayak muni selado ditunggu suaramu jek kok mah ora atos. Ya mula meneng wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din wi lulusan. Jane ora lulusan seni dagelan ning seni tari. Nah, oh. Ning gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Lah ora kuwi jare tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Tur kuwi turut pasar sik Mas biyen. Heh? Turut pasar sik. Turut pasar sik piye? Lah ku joget kuwi biyen. Oh. Karo nggawe cik-ciknya no? Ora nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nak nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada sayang. Oh ayo, iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya ra iso tembang Jawa kok. Ra iso Jawa. Aku urip suwe ning Berlin soalnya. Oh. Berlin ki ngendi? Maryam. Kok Maryam? Maryam Berlina. Berlin kok Maryam Berlin. Negara ngendi ngono e? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman? Heeh. Kono, luar negeri kono. Tuh. Lah ngendi? Nang jaba kekancingan, Dok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku baleni Kok meneh kok kowe iki? Lah kok maneh aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Ae Mas, lah piye? Nek lali ngono mbok dielingke to. Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik Mik piye? kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono nggodhian. Angungrum marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. ya Nginceng alis. Terus no sesideman. luwih becik luwih becik patenan timbang apa isih? Ben ra ngantuk, Mas. Oh iya. Heeh. Liwat kincanging
Semangat ya. Tok keringet nek iki. Hah? Tok keringet. Ayo entuk ya ming keringet kuwi. Ayo kringete tatin. Kringete tatin piye? Nyiprati ya. Nah, soalnya jonjing kok. Hah? Ayo. Wis Mas rasa jonjing-jonjingan. Dadine obahe ora padha. Jonjing kok ya Mak iya. Kidul kono masang lir. Ya ora apa-apa ngono. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya pamundutan saka Pak Ganevo. Pak Ganevo. Lurah Sidoarum. Iya. Sasat saben dina ketemu ana. Iya. Dadi kaya keluarga nggih. Nggih, wong kula karo kanca-kanca niku nek ana praiso sewengi ngono ya dolane nang Sidoarum. Nanti mancing no. Ora ukur padha to. Ukur padha piye? Mancing. Lah iya, ning aku ya ora ning kali. Iya. Engko ora pemancingan apik. Aku lho ya nang Blumbang kok. Lho. Ora kalah saka aku kowe. Ora, anggere wonge ra eneng mancing kok. Wah, kuwi nyolong. Aja wong ora eneng mancing ora.
Ya nek kanca-kanca iki mancinge ning Candran kono. Oh iya, wae gede-gede. Nggih. Iya, matur sembah nuwun. Nggone Mas Yanto. Ya nek prai mesti rono ya mesti nok. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak narik iwake sing ora kuat kowe. Nun, Narik iwake sing ora kuat. tekate ning kono nariki karcis wae. Oh. Ya wis pokoke ya. Iki ta, Mas. Iya wis. Sakarmu. Iya, omongan kok mesti blender lho. Nggih, lah jonjing kok. Heeh. Ya, genten Mbak Ayu mangga jumeneng ya diaturake. Niki Mbak Ayu. Wah, jan ya. Kene napa kok aduh? Ya angel Ya semen pengono bojone kok. Piye Pak? Tenang wae, Dap. Kok dap? Poyah ho. Apa ta kowe? Ora apa-apa. Oh. Iso basa kok ngono barang wae. Biyen, saiki wis tuwa ya ora. Lah kuwi mau iso ngono kok. Sithik, Mas. Oh iya. Ya Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nggih. Napa, Pak? Ya ngaturke apa kesenenganmu ya. Sing cara Jawa Timur ya kena. Ya cara Pasundan ya kena. Ya. Nggih. Nganu nggih. Gerajakan nggih. Ya Wah, gerajakan. apik iki lincah nek gerajakan. Gerajakan sing piye? Gerajakan Banyuwangi. Rana wengi sing tau sepi. Wah, iya pinter. Lanang wadon hang nekani. Heeh. Ngelingake susah ngati. Tak gendeng jeng jeng. Ya jane pinter lho kowe. Iya. Lagu Jawa ya iso, lagu nasional ya iso. Iya. Isonan ya. Dibawani, Mbak. Heeh. Iya. Ngangge basa Banyuwangi lho, Mbak. Sae. Nggih. Sing piye? Sing piye, Pak De? Lor wetan segara ngono kae lho. Ya nek radong rasa wis gek sakarepmu. Aneh. Sok sak geguyon bojomu ora ning omah. Hah? Geguyon sing kepiye? Bojomu nek ning jaba sumeh mbuh nek ning omah. Oh. Ih. Nakal kuwi nek ning omah. Kowe mula ora dikerengi, Hah? ndak nakal. Oh, ya ngono kae. Mbuh lho koyo ngono kae ngono. Ya wis ora apa-apa. Wis gek nembang wae. Sok nek dolan karo aku wae. Nanti Pak De. Hah? Nanti. Pesen garan tombak. Hah? Nggo ngopo? Aku garani ngono bojomu. Kowe tenan ki mau pesen aku sak lonjor ya to. Beres 2 meteran. Malah tok tawake isan. Kowe iki rak ya bakul keris to kowe. Lah ngene iki wau Oh, pun. Pak Gane ya seneng keris. Wah nggih monggo Pak lawasan nonton Pak. Oh, lawasan. Sing lawas banget wis rusak no. Heeh. Mambiat mayon paman. Dhuwur ya. Kedawan kowe. Aku seneng sing dawa kok ya Pak. Oh ya ngono. Yen ngono cocok. Cocok. Cocok piye maksude? Cocok nek sing dawan iki. Kowe dawa apa ngono? Heh? Ora Mas. Kae wis tak kethok nggo memean kok. Diketok nggo memean. Ndur len aleni piye wis aku tak takon. Hah? Len aleni piye kok ketok nggo memean iki? Lah ya nganggo iratan empring kae wong. Oh, Kuwi empring lah darane apa? Ana nek liyane maneman. Ya no. Sawarane iki nang apa tangane? Anu mentul. Oh, ana pire Pak? Pring mentul pucuk. Ngene kali. Terus artine? Kalau jengking ngentup bathuk. Ra, asline udu kuwi kok. Hah? Asline udu bathuk kok. Kuwi wis ra asli wis bajakan kok Mas. Terus Gandeng belas
piangan arep nandi Dian nih. Mbok nggo ater-ater. piye Pak De Wis tuwa enak. kok aku piye sing dirasake apa Jantung. jantungnya kenang gene Delok enak. nah kene tak deloke bolong ya Pak De Hah? bolong Buntut kok. hah Anu ya, alon. Aget tenan nek iki mau. Ora tak gawe ndagel ning neratap tenan nek iki mau. iki mau tenanan Tenanan. oh Darani ndagel. Nek Banyuwangi iki jan ngene iki. Oh, senengku. Lho kok senengku piye? Jare mau kaget kok seneng. Ning Trumambu Wangi kuwi penake. Mak mambune apa? Ambune sapa? Wah, dupa iki. Alon lho. Wah, nganu awas tenan. Besok ganti Lenabo wae. Ganti sapa? Oh ya ora ono ya. Sing pinter iki. nyaram yai Aku ngerti kuwi, ning mburi ayu engko nek kaget maju yo anak. ora ngono kuwi to Pak De Ngerti aku. Aling-aling kok wong wedok kok anggere glunthang ngono. Aduh ngono. Enenge, Mas. Enenge piye? Wedok. Ora aku wis wong tuwa kok. oh gene Aku mesti nek kaget senger aku maju. Lek tak jokke tangane tak jongkongke. oh Jangan sentuh aku. Nyok ngopo nek ngono kuwi Napa sih, Nok? nyaram yai yo noswa Wah iki ya kentir jebule. Apik. Kowe kok pancen biyen yo jarene jurusane tari Bali kok. Bali, Mas. Oh, Bali. Oh. Ceng ceng cak cak ceng ceng cak ceng cak ceng. Ceng. Lho, ngopo kok ngono? Mripate kebablasan. Nek Bali ki kok ndadak nggo mripat barang iki peta jan. Lho, lirikan to, Mas. Cak ceng cak ceng cak cek cek ceng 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 ceng. Lho, apik. lho rasa Bali mripat Rasa Bali kewengen, Nok. Nek Sumatera iso ora Sumatera? Iso. Sumatera. Kuwi Rian, Mas. Sumatera ki ya bonang tok. Tululing dung dung tululing dung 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 dung. Oh ya ding pinter kono dalang kok. Ayo. Ding dung ding dung dung tululing dung dung tululing dung dung tululing dung. ana apane ngono apane nggawa ciduk sike. Hah? Nggawa ciduk terus dikapyoke ngono. Nganggo piring ae lho, Mas. Oh, tari lilin to. Oh. Aku Palembang tari lilin kuwi. Palembang ya Sumatera. Lah iya. Nek lak kotane jenenge Palembang tari. Kota dhewe. Ah nek nganu Betawi. Betawi. Ini dia si Jali. Ya bener. Coba. Oh, apa. cerak-cerak Kondur arep nubruk iki ora. Soale ketutup ondel-ondel kae lho. Oh iya. oh kira nganggo kok Ondel-ondel kok semono. Piye indil-indil. Oke, tan meneh Cirebon piye Cirebon. Cirebon. Ah gamelane sik. Waduh. Ha iso gamelane kok ya. Nyatane rung muni kok. Ira ndara agek goleki not. Ya, gamelane
Nah, Cirebon kita Cirebon iki. Wis nggo ngahu cangkem bae. Ya Sunda. Oh Sunda sik sadurunge Cirebon Sunda. Sunda. Trang tak gendang tak dang tak. Oh sik. Oh iya. Nganggo napas. Wis tuwa Sunda e. Oh iya. Mikir deleke, mikir. Heh? Mikir deleke men ketok. Aja tok bae lho. Ayo. Amikmu wis kapulah-kapulah kok dibak. Ya, trang tang dendang tak kuntak dendang tak kuntak. Dendang gendong. Ya, kok aku kok sik saben tarian kok arahe rene terus kok. Aku ana apane ta? Heeh kok arahe kok mengar. Sepertinya ada magnet yang nggak kelihatan. Oh. Ora ketok. Jadi Apa daya ya? tarik bukan bumi, Hah? tapi wajahmu lho, Dik. Hah? Wajahku kepiye wajahku? Kepu-kepu. Wow, adek iki ngenyek. Ora sayang. Aku ki wis dandan ayu-ayu. Ayu nek kowe iki. Aku nek ngalem ayu engko sengeni bojomu. Ora. Ora, Bojoku ya? nek yahene ra ketok, ra ora. Oh, bojone rabon ayam kok. Nek bengi mung dilah. Nek esuk mentrok. Ya ora. Iya. Apik. Terus nek Jawa. Jawa. Metal meneh terus tekan Jawa. Jawa iso. Iso. Arep gambyong. Ting, bedayan ting, Oh. ting tung. Ting tung ting tak tung ting tung. Yo. Yo. Dung. Wis mbuktekke ra apa-apa, wis sithik-sithik wae. Sithik-sithik wae. Ah. Sithik gosokne Mas ya. Terus Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Timur sik. Jawa Timur iki. Neno ngapa sikile kuwi? Sikile ngapa? Ngremo Mas. Oh. Dadi ngonekke klinthing. Oh ya. Ora ngonek-ngonekke bojo. Ya. Aku meng ngono terus ki piye? Ratu. Wis, iki mau wis bukti Jawa Timur. Ya apik ngetan meneh. Wis ya. Ngetane. Banyuwangi. Oh. Lah kaya iki grajakan iki. Wah, Lalu tak tung. Wah, iso Banyuwangi piye? kaget ya Mas. Yo. Tong. Sing ngendang aku wae. Wah, awe apik wong loro wae iki. Sok pentas wong loro wae Mas. Iya. Tung tak tung denong ku tak tung nah. Bolak-balikno kendang ki nek cangkem. Lah, piye? Tak mimik sih ya. Ya. Ah ngapa? Ngelak. Ah mbok mimik sing enak. Apa Mas? Ayo mau. Kopi apa susu? Kowe ndek sing enak ora? Hah? Lah arep apa? Wah, kabeh kok dodak nari ngono apa ya? Apa sak Jogja ki bagus dhewe aku apa ya? Oh ya ora kok ya wis Engko nek ra ono tak golekke. memelase. Biar sing seger. Hah? Kok sing langsung ngombe tek Sing langsung mendem. anyes, apa sing anget? Anget bae. Sing anget apa? Ngopo nek ngono kuwi iki ngopo? Hah, nek ngono kuwi ngopo? Mimi. Mimik ngelak. Ngelak ibuke. Aku kok mau lalat nenan. Olak le, walah. Nek tak mike piye le? Nek ngono to, Bu? Hah? Sesek ibuku. Piye? Sesek Apane? Sing sesek apane? gelase. Oh, golek sing cilik. Engko dot Oh. Dot. dot
Dot. Ora nodot, ana nender. Dodot. Klakson truk. Wajar. Angel ya. Angel kok bocahe wis ra seneng ki men mati wis. Hah? Angkon mimik apa-apa ora gelem mbok nengke wae modar mbok men. Tekate tuku dhewe. Ya. Ya. Teruske. Engko sik iki Elisa agak guyu wae. Wis. Wis. Engko nyelot lemu wong masuk angin terus. Pianyu wangi kulon gunung wetan sagara. Enak ya jebule. Enak ya. Banyuwangi sae. Nek ora Banyuwangi piye? Ya ora wangi. Apa to niroke wae iki lho? Wis setrum. Wis to meneng wae to nembang wae kok. Aku ki ujonen. Anggere mangane tanduran wis. Wedhus. Lalan kidul. Awas lho. Lah ngapa? Awas. Engko kaget meneh. Oh, tanya ana montor liwat. Alas angker. Pokok yuk karo menjep-menjep ngono kuwi apa? Ngawasi ngono nek dikagetke. Kang kaliwat lewiat belambiangan Tatun nambung ta. Sampean le marahi nek niku. Ngapa? Riku pun tentrem-tentrem. Kok mamang piak. Lucu lho kowe saiki. Kok nun sewu lho. Kok dadi lambemu hitam putih. Karang jak TV mbiyen ya. Ora maksude kene untune isih kene ora iki dadine kaya hitam putih ngono lho. Krowak. Ampun nek gegeti nggih, Mas. Oh iya. Kaget tenan kok. Awake dhewe kanca. Heeh. Nggih, ampun gawe gogrokeng jantung kula. Tambani kae njaluk tombo sing pojokan kae lho. Paman ora kuwasa kono siar. No. Njaluk tombo sing pojoke lho. Wis didhisiki. Piye? Njaluk tombo kabeh. Be. Ayo penggemarmu. Ayo saka anu Gunung Merapi. Padake mak lampir. Dudu. Mak Erot. Sik. Kok sik saiki tak gemake saiki. Pripun? Aku dadi kowe ngerti mak Erot barang ki mak Erot ki nambani apa? Aku kok sok maca-maca lho. Ah ra iso. Nambani penyakit, Mas. Ah iya, penyakit apa? Werna-werna, Mas. Werna-werna ki apa? Aku pesen apa? Aku ora arep nambake kok. Lah ora nambake rasa takon. Aku iki tak takoni mak Erot ki. Parkir wae bayar takon. Heh. Kowe cancake lara ati tak get-geti mau. Lara tenan Mas Sakle. Oh iya kowe. Kaget tenan to? Kaget. Engko tambani ya, Mas. Ya. 200 apa piro?
Tombo kok duit ki cara ngendi? Lho, wong lara ki penyakit kuwi tambane Dede, Mas. Oh. Ana le cocok ning dokter, ana le cocok ning alternatif. Mm-mm. Aku ki alternatif, Mas, nek aku. Oh. Alternatife 200. Ya wis ora apa-apa. Ora apa ya kur nek ikhlas kok ora usah. Ikhlas wae ngopo ora ikhlas? Ayo nak terus nak aku seneng kowe saiki suwe-suwe. Udut ra kowe? Hah? Udut ora? Ora nek saiki pamane engko tak udute mengko. Lah nyo 200 iki 100 karo Samsu rong wadah. Nyo. Ora kaget lho. Mboten. Engko cangkeme kaget udut Samsu. Ora. Wong biasane ming kompo ya to. Wis nggo tamba watuk iki. Kowe arep udut apa nak? Aku ra udut ya, Pak De. Nggo Kuwi wae. Nggo sing bedino lembaran aku kuwi buka wae. warung nang omah kok aku. Hah, Nek buka ben- warung? Nek bendino lah ya kok arang-arang. Iki dadak tak pancing. Pancing ra kena jolo ya. Jolo ra kena pasar. Enak. Aja tak Keju. tanah India Gumel yare. Gumelyaring Oh, gumelar ki nek cara Mbak Banyuwangi gumelyar. Oh gumelian. Kuwi gumelan. Gumelar. Gumelyaring taman Sarinuswan Tara Ya. Ya, pun Ya. Joget. joget Duet. duet. Duet, Cuk. Duet apa kuwi maksudnya? Heh. Lho kok ngono iki? Kok ngene iki piye? Lho bela diri. Sak mangsa-mangsa kono arep nganu aku tak siap. Gelut ngono piye? Ora. Gelut ya ana wayahe dhewe. Uyuh, uyuh. Iki jeblos, Pak De. Awong ceniningan ora. Pak De lho kuwi mau lho. Kowe mikir tiba ning sor panggung ki jukuk sik Lah kana. ndek sapa? Ayo mbok. Aku ora rumangsa nibake. Iki lho Pak De. Golek isik. Aku kowe iki ngerti ya tok cekel. Ah wis tiba kok ya. Waduh. Wah. Rusak kowe. Ora apa-apa, Mas. Engko tak gantine. Oh, waduh. Aku isih duwe le nggo karaokean anakku kae. Ayo ora iso kok nek diku. Iso nggo nembang ki. Ano. Malah seru suarane dhewe ro salone. Ya ora apa-apa. Mangga. Ya. Gerajakan. Yuk. Yo.